Yati panas go panas ya ese opo kowe ora kelingan dilanjut napa niki hae baji oh nggih apa kowe ra kelingan nalika semono kelingan Yati wis tang rutu marang sliramu ya cahaya monggo juragane asih pagi to
jagane asik. La ilaha Illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wis wajine tansah dielingke, wis wajine padha nindakake akan wis lumrahke wayahe sampeyan magina wajib gawe pangeran sholat dadi jagake nyadong pating waktu tansah dijaga kanthi istiqomah wajib ayo Zuhur lan asar salat saya Maghrib lan isya jangkepe Tanda baru. Oke, siap. Nanti di sini ya. Bantuan Ibu. Wis wajine rasa dielingke
Nggih. Ayo Pak De, Bude, Baji Mas Pak. Gondrong, ayo miring Mas Gondrong. Dedek Nabila. Ayo miring monggo. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Sekarane, ayo bangun rumah tanggane. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Apa sediane kelakon Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring ulon bisa nyanting ra bisa kelakon. Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Larati sampirke main cedhak ra ngampirke. Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ayam yen wis ketemu. Yo Mas, yo Mas. Sekarane, ayo bangun rumah tanggane. Koyo ngene rasane nongko, kurang lagi tambahi gula. Koyo ngene rasane wong tresno, saben dina ketokane motor. Mas Yogi. Kijing miring, kijing miring alor, apa setyane lelakon. Matur sembah nuwun. Mas, kijing miring. Oh,
DJ matur nuwun. Lazim ya Allah. Ayo, Baji. Monggo kakak dan ninggal katresna. Ayo Bodo Yati. Nangis sakjroning atiku, nalika sliramu apa sliramu ra Aku krasa kudu aku kudu sambat karo sapa ngasowon rino ana wangi. Monggo Gusti dijabahi. Soka pananggon balim. Api sakumpul kaya dongeng onde. Sing numpak Budi Yati.
jaran goyang